janji iki prasetyan ning ati kadung tresno mring sliramu dolong ayu railing dina lan metu Jos ingkang ngebiang loro kagem yak sepiring sasono ingkang binakasan kadang keluarga binanipun roko mas kebu BH 705 ingkang mapan wonten ing kerandikan kebun cari
Aiyah, alhamdulillah, matur suwun.
Savana Jos. Oke, yakin bisa. Ngaturaken gunging panuwun.
Duniki alhamdulillahirabbil alamin wonten kalau dengan menika sampun kemarang hengrawi pendiripun Cirat Maca Temanten kakung tumuju wonten ing sasana panggih wonten ing kalau dengan menika tumuli kapratetaken biyen pun Ibu Juru Rias Biantoro katuran jumeneng sate separing berkah pangestu didhawuhi Ibu Cirat Maca Temanten. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Habib.
Barang cinon dropin. Bayanganmu, kau kan mas, wong bayang solo.
kalau dengan menikah nali janji nih ingkang kedewek kapiarso tak bawa nani mungkin lagune penjeningan urepisan neng donyotan lami bencang bakal tinimbalan sowan marang pangeran ne saknyatane wong urip ning alam donya niku mboten suwe bincang bakal tinimbalan kalen Allah bondolan donya nipun ora bakal ginowo mati kajawi amali rasarta imanipun wong mati tan milih janma lanang wadon enom tuwa bakal mati sowan marang pangeran monggo beren pepelingipun dados Allah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha
Savana Jos ingkang abiyantoro binakarsan kadang keluar doro komas kebu BH 705 ingkang mapan wonten ing kradekan kebun sari.
Alhamdulillah. Nika sampun. Ampunilah leres kululan penjendingan menika senaso kados napa kudu njaluk pangapura karo sing gawe urip. Tasakur karo Allah Subhanahu wa taala sak nyatane kaya awake dhewe paring kesehatan. Aku sayangi.
Apa yang terus suaramu? Oke. Ampun mbak, pun. Ampun, pun. Monggo. Gih, monggo. Aku diwi. Yo, semoga silahkan. Ya, monggo. Monggo tutupannya sebujur bangkel. Ini request teko Pak Arif. Pak Arif Sound System. Ariska Bangkit Audio. Oke, terima kasih. Thank you.
kula Mas Bali. Hatro. Dangdut, dangdut. Lah ora temu manten, Bu. Sesuk lagune anu ya Arab ya. Wis ta Pak Men tak totone aku yo ngono. Apik-apik aku. Bersama biasanya ya bertemu manten bar kebo kita terus nih BH 705 jalo lagu satru ora nyawer ke aja merem apa berarti nyawer aku percaya oleh to gitu Boleh, satu kali.